Wah. Wah, jagat dewa Bathara. Pancen aku ngrawi ana ing pasewakan negara Ngastina. Mung sumedya ngampiri Yai Prabu Duryudana supaya manunggal karo para Pandhawa nyengkuyung ngene bakal bangun candhi Saptaarga. Nanging tinemune malah kura mung arep rusak jajak dosa ngupaya kanca. Mung sumedya bebuthek banyu bening bakal ganggu gawe apa sing dadi gegayoane para Pandhawa. Wah, ora patut. Dakanala murang tata. Wis ora ana gunane aku makumpul karo Kurawa. Apa maneh Baladewa ki nggone wong jujur. Prayogane aku jumujuk ana ing Saptaarga manunggal karo Yai Kresna lan kadangku para Pandhawa. Andra ingkang puspitorum kasiliring samira nomre sekar kadung as kandanyo mawe raras retnaning diya oh
Ya jagat dewa Bathara Anggirantasena kepareng rawuh wonten Kendali Sada sasampunipun lenggah kanthi prayogi kepareng kula pasak pabagya sami manggih Karaharjan Nger Anggirantasena ya mundi pangestune Siwa Mayangkara sowanku lulus raharja ora ana alangan suwiji apa bektiku lan basaku katur ya inggih kula tampi dawah sami-sami Nger janur gunung rawuh wonten Kendali Sada lajeng wonten wigatos menapa Nger Antasena ngene ya sowanku iki kejaba tuwi kawidadane Pak Dyanoman sejatine sowanku iki diutus para pepundhen Pandhawa dene wigatine Caos Uninga yen to kalenggan iki para pepundhen arep mulyake pasareane para leluhur saranane ya kuwi kanthi mbangun Candhi Saptawarga. Lah, kejaba Prabu Kresna lan Kyai Semar Siwanuman ki ya klebu dadi pamomonging para Pandhawa. Mula rening iki para Pandhawa duwe gawe arep bangun Candhi Saptawarga. Siwa Mayangkara saiki uga diaturi supaya manunggal karo kadang Pandhawa. Rawuh ing Saptawarga kejaba mengestoni uga ngewangi bot karepotane para pepundhen Pandhawa Siwa Mayangkara Gagya Trisang kapirangu Rianggul kirempet kempet Dosang retnaning bawana Jagat Dewa Bathara Nger sejatosipun kula inggih sampun uninga bilih kadang kula para Pandhawa badhe bangun candhi. Tanpa dipun dawuhi kula inggih badhe manunggal, nanging jebul Angger Antasena malah rawuh mriki. Tegesipun kepasan yuga. Lah rak ngono. Yen ngono saiki rasa kesuwen. Ayo bebarengan karo aku manunggal karo para pepundhen Pandhawa ngiras pantes ngrondani negara mbok menawa laku dom sumuruping banyu ingkang sedya mbebuthek banyu bening. Awake dhewe kudu bisa nrenggalani inggih Nger Antasena. Wis ayo wae tak derekke inggih monggo Nger sesarengan kula derekaken. Antasena Kapapak keprangguling mungsuh Kapapak bawat nyobentar Kapapakane ngaloka lah dalah ngaglah ana dedalan Antasena iki. Iki Siwa Kartamarma to iki. Ya, dasar para nyata, Antasena. Kok nganti wadyabala gelar sepapan mongko sikep gegaman. Arep nendi? Arep menyang endi? Arep ngluruk perang po? Wah, gedhe sujanamu Antasena. Sujana wae to.
Merga Kurawa nek dipapan mung gawe rusak. Mesti mung bebutek banyu sing bening. Ora, ngaku ora. Yo, ora tedeng aling-aling. Mulane iki Kurawa nganti wadya bolos garis papan bakal ngluruk ana ing Saptawarga. Lah rak tenan to. Nek tekan Saptawarga arep ngopo? Ngaku. Arep gagalke nggone para Pandhawa bakal bangun candhi Saptawarga. Merga kuwi dianggep nyahak wewenange Koko Prabu Duryudana. Mula kowe sumingkira to sira, dalan iki bakal tak nggo liwat. Meng arep gawe rusak mesti ketekan Kurawa. Bali. Nek ora gelem bali malah kelakon tak babati wadya balamu, parat. Wani ngalang-alangi. Nek ngono kowe wani karo wong tuamu, aku lan Kurawa. Nek jane iki aku ora wani karo pepundhenku, ning sing tak waneni iki pakartine. Kakean wuwus ngemping lorong Ginjapati, untapke nyawamu wae lah. Teneh kondang Kartomarma iso ngalahke Antasena iki. Buri sirah
Sambato. Sangu gaman, yo pajurene. Aja endoy, ora. Pribadi tumpes mati. Sen ora mlayu ana munyuke barang. Jandak rica-rica we. Yo. Ayo, ayo. Wah. Wow.
pecah kula man. Wah, edan tenan perange. Wih. Wah, rame tenan man. Kowe iki maju keri dhewe, mundur dhisik dhewe. Nyatane mungsuhe ampuh-ampuh kabeh man. Mboten kiat kula man. Kula sumangga dhewe man. Halo bambu. Pecah kula man. Piye Satama Kartomarmo ngendi kok kowe isih sing mundur? Kirangan man. Mlipir nguyuh sajake man. Oh alah. Wis kono kek mundur mesake karo kowe aku iki. Besok njaluk ilmu karo bapakmu ben ampuh. Nggih. Kula sumanggaken man. Heeh. Kok kurang siji. Nggih pun men. Dinangke wae. Kowe tunggu tumbal. Nggih. Kartomarmone kok bocah kula man. Edian musuhe ampuh tenan. Piye Kartomarmo? Musuhe ampuh tenan man. Matane lho. Musuhmu sapa? Ih, musuh kula pun Antasena. Oh lah, ana gek mundur. Kurawa sapa sing durung maju ditareni arep maju apa ora? Niki. Kula sumanggaken man. Yung. Oh, wedhus sih. Kakang Durna. Gimana Dek Pate? Kok ora kabar-kabar? Ah, lah jenengane ku nekoni bocah karo turu. Lajeng pripun nek anten iki Jal? Durung nganti tekan Saptaarga wis dicekat karo Antasena karo Anoman. Kamangka wong loro nika ampuhe ora jamak-jamak. Ora ana sejarahe Kurawa kok iso menang musuh wong loro kae. Ah, kula ki apa jenenge nyimak leda tantang-tantangan Antasena kalih Kartomarmo. Mosok Kartomarmo direke. Teneh kondang Kartomarmo iso ngalahke Antasena, ngaten. Tingkat kepercayaan diri wis nganu di atas rata-rata Dipate. Nggih. Lajeng pripun? Oh. Wis ora ana gunane gawa Kurawa niku Dipate. Nek kok penjalin nyimpang dalan golek dalan riya Dipate. Nggih, Kakang Durna.
juang kahang terus sumbar kumaludo kuntur keto keter patur bumi gonjing Patih Jangkira Waksa inggih kula wonten dawuh sinuwun kalenggan iki bakal ketekan sing dadi sedyaku nggonku nedya males wirang udi tuwuh sedane Sudarmaku ya kuwi sawarga Rama Prabu Newata Kawaca awit nalika semana aku wis nampa ature Catugara Togok lan Bilung wase jebul sing nyedani Rama Prabu Newata Kawaca kuwi wujude Brahmana ya kuwi Begawan ciptaning sing nyatane kuwi jebul panengah para Pandhawa kekasih Raden Arjuna ya Raden Janaka durung lega rasane atiku yen to durung kelakon mateni karo Janaka inggih lajeng keparengipun kados pundi ingkang abdi cumadung dawuh Prabu teh dina iki kadangku diajeng Mustaka Weni wis budal dhisik ana ing negara Ngamarta sedya manjing dadi Duratmaka supaya nyolong karo wujude pustaka Jamus Kalimasada merga pusaka kuwi pinangka dadi kekuatane para Pandhawa yen Kalimasada bisa dicidra bakal so gampang nggonku ngrenah padine Janaka Patih kowe wae aja wedi kangelan dawuhna kabeh wadyabala negara Mayamantaka patang penancap sak banekare kabeh wadya sabrang buta-buta disiagake kring lampit brungkat kimpul ngluruk ning negara Ngamarta goleki sing jenenge Janaka nek perlu Ngamarta dibiuhi bathang sayuta inggih estuaken dawuh lajeng bidal kula menjang menapa raketang colok lintang sambung opor wah ngelih aku ki sambung opor mangga dina iki nggih estuaken dawuh nuwun pangestu
Genterono. Genterono iki gojek ono. Wah. Ah. Oh. Ah. Ah. Tuh. Ah. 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 Iya. Ah iya. Iya. Wah. Udus. Wah iya. Wah. Edian ya. Ah. Wah. Wah. Oh. Wah. Ah. Ah. Sing meso dibalekke to iki. Ah. Oh. Ah, kowe iki rasa metune ya. Ah. Iya. Yo, mlebu neh yo. Ah! Wes. Ah! Pun nggih. Nggih. Entek.
Wanudayutama ngambar arum sang kusuma lelewani milangoni Patobat lega rasane atiku bawane aku wis nampa dawuh saka Koko Prabu Bumiloka nggonku nedya males wirangudi tuwuh sedane Kanjeng Rama niwata kawaca mongko dawuh sing tak tampa aku bebarengan kelawan Koko Prabu Bumiloka supaya nyernakake satriya pamadyaning Pandhawa ingkang kasih Raden Arjuna kaya ngapa satriyane lha kok dadi ngiwak-iwakake ning kabar sing tak tampa jarene Pandhawa kuwi lembut ngungkuli banyu agal ngungkuli gunung ning aja disebut Dewi Mustakaweni yen ta ora bisa ngrekodaya ringking para Pandhawa gedene sing dijangka ya kuwi nyernake patining Janaka ya bakal tak gawe rekodaya bakal tak gawe kartik sampeka bawane aku krungu kabar yen to para Pandhawa kalenggane iki bakal padha mbangun candhi Saptarga kang tegese para Pandhawa kalenggane iki padha mapan ana ing Saptarga. Yen ngono piye carane aku kudu bisa gawe ringking para Pandhawa? Coba. Kalenggan iki aku bakal membo-membo dadi salah sawijining satriyaning Pandhawa utawa membo dadi salah sawijining putra Pandhawa. Sarana aku bakal nglembut pustaka Jamus Kalimasada. Yen ngono aku bakal membo Raden Gatotkaca sawise mangkono aku bakal jumujuk ana ing Taman Keputren kang mapan ana ing negara Ngamarta. Mbuh piye carane iki kanthi reka dayaku tak lembuti pustaka Jamus Kalimasada. Aja diundang Dewi Mustakaweni yen to ora bisa gawe reka daya utawa karti sampeka nggonku gawe ringking para Pandhawa gedene nyernakake pamadyaning Pandhawa ingkang kekasih Raden Arjuna mulya kanthi srana aku membo dadi Raden Gatotkaca tak jujuki Taman Keputren negara Ngamarta tak lembute pustaka Jamus Kalimasada.
Balukun lakuning lekas lu kita linuting kidung kadung kadereng hamomong mangun manah rayu hayono tanah golong gumolong manatu koro karnaniro hangapus puspita wangsalan semon jagat kadanging pun kakang diajeng wara Sri Kandi inggih wonten timbalan ingkang adhawa kakang Mbok Ratu bombong rasanipun kakang yen nyawang sira yayi dene tetungguling prajurit wanita ingkang linuwih tatak tanggon Sumbaga Wiratama nanging yayi siraja nganti ninggal kapribadaning wanita kang kudu tetep mardi lan marsudi kawruh ngrukti bale wisma uga matrapake laku nuju kasampurnaning urip ya kuwi laku kang suci lan budi utama sepen saka pamrih suprih nanging raming gawe ya yayi inggih kakang Mbok ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pami sedaya dawuh pangandika kakang Mbok Ratu tartemtu kemawon kula estokaken kakang Mbok iya yayi nang kejaba saka kuwi para Pandhawa kang arum asmane kalenggan iki para Pandhawa jengkar saka praja kang banjur mapan ana ing Saptawarga sedyane bakal mbangun candhi Saptawarga pangajape ora mung memetri marang para leluhur nanging uga kanggo tandha marang tedhak turune supaya padha ngajeni marang luhuring budaya inggih kakang Mbok Yayi ya kaya ngono kuwi jiwa satriya ingkang budaya pangarsa ingkang kebak wibawa nindakake pakaryan kanggo jaman mujudake candhi kinaryong luhurake asmaning para leluhur lan supaya kang padha murut kasedan jati pikantuk kasuwargan jati Sri Kandi inggih kakang Mbok kejawi kula inggih sanget nyengkuyung nanging ugi mundi dawuhipun Koko Prabu Darma Kusuma supados prayitna ngreksa karaharjaning negari kakang Mbok Sri Kandi aku percaya marang kaprigelan lan kawasisan nanging Sri Kandi pirang-pirang dina iki rasaku kok ora kepenak kala-kala gemeter kadukku mesaring ati mongko kaya tanpa jalaran apa iki sasmita yen to iki bakal ana lakon ingkang nyolowati Nyai Sri Kandi leng-lenging driya mangung-mangungkung kanduang rimang lerlena tanpa kanen yen tan tulus mengkutyah utama
Eca denira sami imbal wacala ginemraras ginandarasa nanging nalika semanten gedadak sowanipun Raden Galukaca ingkang kawis tingal pepeh pindha sata manggikrama. Sarananing wong yundung betah lopo lawan kuling elingo solajat miko ora bakal nyambung ing paningal ingkang sowan iki purunanku Gatotkaca padha kanthi raharja nggir kula pringgondani. Inggih aduh aku ngaturi Wara Drupadi muniwa apa bibi ning genah yen to muniwa merga Drupadi kuwi garwane Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa kuwi kakangne Janaka, kakangne Werkudara. Yen ngono cetha aku kudu ngaturi wa. Wadewi. Inggih awit pundi pangestunipun Wadewi lulus harja wiswanipun ingkang putrapun Gatotkaca keparenga ingkang putra ngaturaken sumungkeming pangabekti. Yaya nggir tak tampa ndadekake bombong penggalihipun wa pangestunipun wa wae tumrapa marang jeneng sira ya nggir kapundi wonten mestaka dadosna jimat paribih. Anakku nggir Gatotkaca padha kanthi basuki nggir. Aduh iki kok ladak banget iki sapa? Ih pangestunipun Wadewi. Wawa piye? Wadewi. Monggo saben-saben kowe piyen ngaturi marang aku muni bibi. Bibi klentu kula wau. Ngaturaken sumungkeming pangabekti. Bibi Wara Sujiat, Wara Srikandi. Tobat. Aku kok gumul. Gatotkaca lah kok dadi ora apal karo jenengku. Aku malah dianggep Wara Sujiati. Apa ya? Tumon Gatotkaca kok suarane kok rada ladak, mongko Gatotkaca kuwi suarane gandem arem. Pancen sakmenika kula sampun radi ewah swanten kula. Sakmenika kula remen swanten galak ngaten. Ndamar sasi ana wigati apa kulup Gatotkaca. Kepareng matur wonten sanipun Siwa Dewi Drupadi lepat cumadung dedukuh ing kathah. Ora dadi apa sirnakna kang rasa wigih ringa-ringa sartane Durga Masangga runggiya kulup. Waleh-waleh menapa sowan kula menika kautus dening para punden. Utaminipun Wa Prabu Ndarawati inggih Wa Prabu Kresna. Bawanipun rikalengan menika para punden Pandhawa
makempal wonten ing Saptwarga. Bangun candhi Saptwarga namung ndadosken kawuningan. Sauger candhi menika dipun bangun bebasan esuk dipun bangun dados sonten jugar utawi rebah. Dipun bangun malih sonten dados enjang sami rebah kasulayah. Mila lajeng Wa Prabu Kresna dawuh kaliyan ingkang putrapun Gatotkaca supados enggal wangsul sowan wonten taman keputren negari Ngamarta menika namung supados kalenggan menika kula nyuwun ngampil pustaka Jamus Kalimasada. Krana pustaka Jamus Kalimasada menika pinangka dados kekiyatan anggenipun para pepundhen Pandhawa badhe mbangun candhi Saptwarga. Mila dadosna penggalian Wadewi kepareng maringaken pustaka Jamus Kalimasada mangke lajeng kula aturaken wonten ngersanipun para pundhen Pandhawa utaminipun kula aturaken dumateng Wa Prabu Kresna menika Wadewi. Anglir bawaning kang Sinung Wadi jagatnya kang kinarya momong Sri Kandi wonten dawuh Kakang Mbok sira wis mireng dhewe apa nyeng dadi ature putramu Gatotkaca bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Kalimasada. Piye Sri Kandi dipun penggali rumiyin Kakang Mbok? Krana kula sampun pikantuk dawuh saking Sinuwun Prabu Darma Kusuma supados pustaka Jamus Kalimasada menika dipun pasrahaken dhateng Kakang Mbok kaliyan ingkang raipun Sri Kandi. Mila ngantos-atos sampun gegabah anggenipun maringaken dhateng pun Gatotkaca menika sinten ngertos menawi Gatotkaca menika namung dom sumuruping banyu ing sumedya mbebudhek banyu bening ora Sri Kandi. Mongko manut ature Gatotkaca para Pandhawa nggone mbangun candhi sauger dibangun bubrah dibangun meneh rusak meneh. Mula kang saka kuwi kula tunggu sawetara aku tak manjing ana ing pagedhonganing pusaka tak jubuke pustaka Jamus Kalimasada tumrap tak paringake marang kowe ya Ngger Gatotkaca. Mawa cahya mengkono pustaka Jamus Kalimasada mula ya bener yen to kekuwatane ngedap-edapi aku yen to nggonku nampa pustaka Jamus Kalimasada iki mengko ora nganggo sarana nyembah kaping 3 kurang bejo sisip sembiri aku malah bisa kalenggak yen mengkono mung kari nunggu dawuh pengendikane Wara Drupadi. Banjur tumuli aku nyembah kaping 3. Pustaka Jamus Kalimasada mesti bisa tak gawa. Nggih. Pustaka Jamus Kalimasada tumuli tak paringake marang jeneng sira kula. Enggal aturna marang pepundhenmu para Pandhawa ana ing Saptwarga. Matur sembah nuwun Wadewi.
Matur sembah nuwun Wa Dewi. Pustaka Jamus Kalimasada sampun dipun paringaken dhateng ingkang putra pun Galukaca. Pandhawa sak bojo-bojone ora bisa maca nganggo permana batin. Yo kene marganing pati ning para Pandhawa. Tobat. Kakang Mbok, kula sampun matur kados pundi supados Kakang Mbok menika prayitna sampun ngantos gegabah anggenipun maringaken pustaka Jamus Kalimasada. Wong nyatane pustaka Jamus Kalimasada kuwi pinangka dadi kekuatan nggone mbangun candhi Saptawarga inggih menika leres. Namung cobi kula aturi menggalih sepisan. Gatotkaca menika anggenipun sowan ngewahi-wahi adat. Kawastara menawi sajak Nyolowadi, mongko Kakang Mbok kala sampun ngendika bilih sajakipun badhe wonten lampahan ingkang sajak Nyolowadi menika. Ingkang kaping kalih. Menapa inggih tumon Galukaca kok nyebat dhateng ngrahipun Sri Kandi kok mami sesebatan wa menika mboten wonten. Cobi dipun menggalih. Ingkang kaping 3. Gatotkaca kok swaranipun ladak menika cara pundi? Mongko Kakang Mbok kedahipun prisa sareng Galukaca menika wau nampi pustaka Jamus Kalimasada lajeng batosipun kula ngertos menika Galukaca menika lajeng gumuyu latah-latah ngemekaten pareng boten pareng badhe kula bujuk pun Gatotkaca. Tobat. Apa tumon sing jeneng Galukaca kok ngguyu latah-latah? Lah tujune Sri Kandi. Apa dudu Sri Kandi apa ora? Bahkan Drawasi lakon iki konangan wara Sri Kandi. Tak lepasi jemparing kelakon kewirangan dening aku kowe banjur badal satining wujud. Kowe mesti maling aku no ingkang sedya bebudak banyu bening kan kok tak lepasi jemparing kowe Galukaca. Tobat. Mingis kadlandeping Trisula muga margata lir kabaranan. Oh, tobat. Ora lido jar wong adaplok jebul tenan. Gatotkaca memba warna bareng tak lepasi jemparing badar jatining wujud. Wujuding wanita mongko nganggo busana cara kaprajuritan apa tumon.
wanita nganggo kathok dawa ngono kok lah kok dadi singset temen. Ayo. Kowe maling ngaku no. Ngaku sapa sing dadi jenengmu banjur saka negara ngendi? Iya. Gandeng aku wis kadenangan blak kores wae mburi saka negara. Maniki Mantaka aku Dewi Mustakaweni. Kowe Dewi Mustakaweni? Iya, dasar para nyata. Kowe tepungake wae aku Wara Srikandi. Lah kok elo temen. Ing atas wanita wae lho kok dadi mancing dadi Duratmaka. Ayo gelem balekke apa ora? Pustaka Jamus Kalimasada. Lehku mreka daya, lehku gawe karti sampe kok tak rewangi aku membo dadi Gatutkaca. Lah kok glethek petele bareng Pustaka Jamus Kalimasada wis ana regemanku kok mung arep tok jaluk bali. Kena jaluk bali nek wis entek kridane Dewi Mustakaweni. Oh, lah kowe ora ngerti kondange Wara Srikandi. Tak kramasi epek-epek dadi apa ayo? Tangkep Jojo kantaran bau najan padha-padha wanita. Ayo yen pancen kowe teter sing dadi kadegdayan Dewi Mustakaweni. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.